Iman landhesaning srawung Gusti. Panglimbang 5 menit dina Selasa Pon tanggal 2 Desember taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 10 ayat 21 tekan ayat 24. Rikala lagi mlaku-mlaku ning kulon alun-alun kutha Sumenep. Dumadakan keprungu swara sirene saka mobil polisi. Swanten napa to Pak niku? Pitakonku marang sawijining tukang sapu. Pak Presiden rawuh Mas, wangsulane. Aku lan bapak mau banjur minggir ngadeg-ngadeg menyang dalan kang bakal diliwati Pak Presiden. Ralet suwe kendaraan rombongan Pak Presiden liwat. Panjenengane ngawe-awe warga masyarakat kang padha mengelu-elukan panjenengane. Aku dhewe rumangsa banget ing beja lan bungah. Nadyan ora bisa salaman nanging ngerti nganggo mripatku dhewe bleger Pak Presiden, priyagung pilihan dalem Gusti Allah kanggo mimpin negara iki. Sikap gumun marang paraga presiden ing Cecala prayoga kadadekake pancadan panglimbang waosan dina iki. Marang para murid Gusti Yesus paring pangandika mengkene. Rahayu mripat kang sumurup apa kang mbok sumurupi. Satemene kandhaku marang kowe, akeh nabi lan para raja kepingin weruh apa kang mbok sumurupi, nanging ora bisa. Lan pengin krungu apa kang mbok rungokake nanging ora bisa ngrungokake. Pitakonane yaiku genea Gusti Yesus mbombong para murid rahayu utawa beja. Para murid kabombong rahayu utawa beja jalaran sumurup Gusti Yesus ora amung minangka manungsa wantah wae ananging minangka sawijining Mesias, Sang Juru Slamet utusaning Allah. Kanthi tembung liya, pasramuan para murid kalawan Gusti Yesus linandhesan iman kapitayan. Makili panemune para murid, pangakon Gusti Yesus minangka Mesias kaaturake dening Santo Petrus. Panjenengan menika Sang Kristus putraning Allah ingkang gesang. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 16 ayat 16. Para raja, wong-wong suci lan para nabi biyen saktemene uga kepengin nyumurupi lan ngantu-antu rawuh Sang Mesias. Ananging kawinatesan umur sarta durung tekane titi mangsa, ora mungkinake para priyagung mau nyumurupi Mesias kang rawuh mangatus-atus taun mangarep. Kang banget rahayu wit kepareng nyumurupi Mesias yaiku Simeon. Mula jroning dongane Simeon matur marang Gusti. Gusti, keparenga kawula mundur kanthi tentrem awit sampun kepareng sumerep Sang Juru Slameting jagat. Monggo sami kapirsani Injil Lukas bab 2 ayat 29 tekan ayat 32. Jroning Gusti Yesus para murid nyumurupi Allah kang ngejawantah, kang sabdane karungokake kagegulang lan karesepake ing ati kang sabanjuri dadi teken lan oboring urip. Iki beda karo tumanggape para ahli Taurat, wong-wong Parisi uga Herodes kang luwih nuding Gusti Yesus minangka mungsuh pangridu lan pangancam uripe kang mapan kepenak. Wong-wong mau ora merdulikake Gusti Yesus, ananging malah kupiya numpes lan nyirnakake panjenengane. Para tresna pelem kinasih, nadyan ora sumurup dhewe nanging linambaran iman warisan para rasul, awake dhewe kang urip ing jaman saiki iki uga ngakoni menawa Gusti Yesus mono temen-temen Sang Mesias kang nyelametake manungsa. Mula satemene sabda dalem Gusti marang para murid uga lumaku marang kita kabeh para pendherek dalem kang marisi iman kapitayane para rasul. Mangsa Advent mujudake mangsa kanggo nglelimbang kanthi luwih jero bab Mesias kang bakal rawuh ing pungkasaning jaman sarta kang wis rawuh minangka manungsa amrih tansaya kandel lan jero iman kita. Muga pangakon kita ora mung kandhek ing lati ananging uga tumus ing ati, pikiran lan tumindak. Suwawi sami munjuk,
Kunjungan dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran sabda ing waosan dinten menika. Kawula bingah dene kagolong tiyang ingkang pitados mring paduka Sang Mesias ingkang kawula seranti. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.